Iku separone asline arep bedes kabeh ngene yo. Gak yo. Nek pucuke tok lho yo. Mundahe kabeh kok yo. Iki cetok ae kongon bedes. Kabeh. Kan gareng bedes yo opo Mas? Wis wayahe Mas. Apa Deke ketutupan dukure, ketutupan. Gak iso ngowos. oh iya ya. Mbok ketutupan lebu, mbok ketutupan apa ya? Gak paham mau nek gunung. Teluk ngono medane. Ya kan sing ngisor kan ono anune lava kan tutupan watu, Heeh, mungkin lemak. Kan mumbu kabeh. Heeh. Wis kaya wong wahe ngene lho. Ya apa Heeh. wahe. Iya, Kan iya. mampet iki Heeh. salurane. Iya, mungkin. Ya ngono iku mangkan dikai kaya dikai kali-kaline iku. Iku sapa sing gawe ngono? Ya wong. Mosok wong gak mungkin ngawur. Sapa sing dia alasan ngono gedene gunung. Ya sing saiki wong nek mbiyen kan ana kaline dhewe ya. Ya wong biyen sing gawe ya. Yo gak mungkin. Ya biyen sakarepe sing mlaku dalane Mas. Yo kaya ngene iki lho. Ya curang ngene iki mosok wong ngene iki. Ya asline kan roto kegerus banyu kan akhirnya dadi kok kali ngene. Oh iya, lek ngono mbo lek ngono. Ha iki asline yo daratan ini kan gerung kena banyu gerung kriting entek. Iya ya. Iki ana banyu gedhe iki entek iki. Iya, nyono tintek, nyono jebul titik-titik. Apa meneh ngene iki.